mangan jenang ngombene dawet pas mudhun pedhot ngisor wit mlinjo. Wong lanang pikirane ruwet ketemu udut ra kelingan bojo. Ana keramat enek blekok mangane gedang cedhak gangsing. Krasa nikmat wong rokok bubar madang karo pas ngising. Jagong bayen ngombene susu, gula tebu cocok nggo wedangan. Jaman biyen rokoke Samsu wis klebu wong peng-pengan. Dalan bolong diuruk kaca kanggo niaga supaya lancar. Rokok kelong diudut kanca awas siaga korek sing diincar. Nalika panggih ana neng selepan biyen jare bakulan petasan. Waktu sugih udute slop-slopan bareng kere nglumpukne tegesan. Menyang bengkel mampir tuku duren petuk badut nganggo songkok. Garapan angel udut ora leren yen ra udut kaya wong pekok. Nganggone benang sing dipilih rupane padang gampang pas ndudut. Dadi wong lanang yen kon milih ora madang timbang ra udut. Masang candi nganggo benang batese dipantek pas wit bengok. Repote dadi wong lanang rokoke entek mung lingak-linguk. Dina riyaya nekat tuku aki merga motore rusak wis suwi. Bareng wis mulya ra usah kemaki, jaman kere udut wit uwi. Menek klapa dhuwur rawani nganggone topi rada digunting. Enake apa dadi petani ngombene kopi rokoke nglinting.